Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wasania asyara. Iya. Dure iku. Apa wasania asyara utahe kang nomor 12. Mengenai masalah tata kramane yaiku ngulang adabul alim. Ayah zitaniba yaiku yantong ngedohono yantong ngedohono sopo rusik podo kapeo pas nduri ko ail alim adabul alim alim pak guru yantong ngedohono sopo tulis jobone ail alim mawa diat tuham piro-piro panggonan-panggonan coro saiki Tuhan iku kang nimbulo perasaan-perasaan jero saiki salah langkah nalikane sampean bisa ngulang yo ojo pisan-pisan singgare geger gak karuan lho diulangno mundak dadi gegeran gak karu-karuan iku pirang-pirang lho niku pendidikan sing kereng-kereng-kereng iso dadekno murite dadi aliran keras aliran keras. Nah, ini kira-kira ada gegeran sing dadi ada masalah ojo diulang no. Wain mbak udat senajan ado opo mawadi itu am mawadi panggonan ya kene kedadian ya kene wes dijogo yo nalikane belajar ojo sok nimbole eker-ekeran saling curiga mencurigakan mun anggarai geger gendroyono gak sido belajar sido tabuk-tabukan. Nang ini kono canok Jakarta aliran keras ini wis koyo gak umpakat kapir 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 ayo termasuk nang kene brondong yo ono aliran keras ngene aja ngono gak apik. Walayaf al mojo ojo agawe sopo wong wong yang murid yo sopo murid sayan eswiji wiji murid mutalim yang tondoman kang ngandung opo sayan mengku yo kena ngandung yo kena mengku ton nimbul no yo kena nimbul no uga kena nakso muruaten ing kekuranganing tata krama tata krama apa sing iso ndadekno tata krama sampean iku ndelosor aja dipraktekno lho aja dilakoni mundak garai dadi eker-ekeran wayus tangkaru lan den ingkari den salahno ya kena den ingkari iku dan salah no opo syai'an dohiron yang dalam dohiri katoe ini katoe mau disalah no ojo pisan-pisan dipraktek no ini pirang-pirang ya kejadian kau ingin ini ayo dulu sing dame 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 ini kira-kira gak ada eker-ekeran ojo dipraktek no ojo dilakoni sing wakeh ini ayo nok ndiya nok kabupaten Lamongan. Nah,
Lamongan pinggir lor kok kene ngaji nok kono jangko mari iki. Panggonane desa sing sok eker-ekeran senengane kapir-kapiran senengane saling nyalahno gak ana tepake. Ku aku ngaji nok kono. Mari iki. Yo mbuh wong kene pake wong tuwa iso terang-terangan. Wis aja cah. Nek kapan bakas ngono gak ana titike sampe kiamat suwe-suwe melebun rokok sedoyo mergo Islam podo Islame perang paten-paten kaya na Irak karo Iran kaya na Afghanistan podo Islame ya mati pirang-pirang kaya apa weh sing dame pake noto pendidikan sing rukun pendidikane senajan gak podo model sekolahane. Wa ingkana jaizan batinan wa ingkana senajan ono opo syai'ano jaizan iku wenang wenang ku oleh ya batinan tur samar senajan kelakuan mau oleh dilakoni samar tapi nek kira-kira nimbul no gegeran ojo dipraktek no. Lagi pirang-pirang kelakuan-kelakuan bisa ini sama terjun ke masyarakat menurut undang-undang agama boleh tapi iku mau nih diterap no nggare eker-ekeran contohnya baik kaya apa lah ya wis nggawe masjid api kaya ngene nggawe masjid mana jamaahe balapan akeh-akeh gak oleh lho kaya apa aja nganti nek desa masjid loro kejaba sitok Muhammadiyah sitok NU karwane padha NU ne jare padha Muhammadiyah jare pamale saduk-sadukan gak apik iku contone kaya ngono mau niso nek desa ana sekolah ibtidaiyah aja gawe meneh jejeran oyok-oyokan santri. Ngapain ono-ono kita ini desa kini ono sak desa ibtidaiyah loro sanawiyah loro sak desa kejaba ini iku mau untuk menyempurnakan fa'innahu nafsahu atuh mada fa'innahu sak temene ndi ja yuk ridu nafsahu atlit tuh mati wa ithain nahu sak temene wong baru jaring murid wae pada dengar kabehmu ya wa ithain nahu sak temene wong wong bayi ya wong ya murid iku yuk ridu nafsahu iku nekak no wong nafsu ing nafsune wong lituh mati maring den curigai padha ngarep Tuhan mau maring den curigai jo sampe sampean nglakone kelakuan sing iso ndadekno sampean dicurigai iki bener ta salah iki engko nang jangan-jangan iki dadi sumber fitnah jo nganti gawe kelakuan-kelakuan sing ndarai sampean dicurigai. Wa irdau lan jiwane wong wong bae cah ya murid dong lil waqi amaring den rasani jo nganti sampean nglakoni kelakuan wedok-wedok sing dadekno wong kabeh ngrasani sampean lah kok ngono lah wong langkae gak karu-karuan ya pakaiane gak karu-karuan ya wedok pakaiane kok warang arang sampai katok bokonge lho iya tambah dirasane wong akeh ja. Aja nganti nglakoni kelakuan sing ndadekno wong pirang-pirang ngrasani sampean mergo sampean salah langkah. Dosane wong sing ngrasani bisa numpukno sampean. Wayuki unnasa fizunun lan nekaaken neka akan opo syai'an ya opo syai'an
Fa innahu yuridu semariyu wa yu annasae menungso fi dzunun ing dalem nyono almakruha kang den sengiti nyono elek jo sampe sampean nglakoni kelakuan-kelakuan sing dadekno wong pirang-pirang nyono elek mbek sampean. Mergo apa? Sampean sing garai nak netep kesalahan iki mau iku pirang-pirang kaya ngene iki lho. Gara-gara sampean lo melaku liwat kono saanane wong padha ngrasani kabeh. Hati-hati lo kelakuan ngene iki pirang-pirang. Josok gawe sumber fitnah mergo gerak-gerik sampean. Rata-rata wedok ngene mau. Gayane oleh-oleh melaku nang ngarepe buah bocah lanang pirang-pirang mek gayane. Bokonge. Ayo. Sak piturute hati-hati jah iku dadi sumber fitnah. Endi? Wayu ki unas fi dzunun iku ya. Apane iku? Ngisore. Fi dzunun al-makruha wa ta'thimil waqi'ah yo. Lan dosane ngrasani. Terus sampean gawe sarana sampe wong padha ngrasani, sampean ngrasani wong dosa gedhe. Lah gak dirasani kaya apa, gak pantes kelakuane. Gak dirasani gak pantes. Lah ngene sing salah sampean. Dan itu aja nganti sampean nglakoni kelakuan-kelakuan sing dadi sarana wong pirang-pirang ngrasani sampean. Ditoto yo ngene iki lho cah sing diarani tata krama bape iki bab tata krama lho iki. Fa in tafaqo syai'un min dzalika li hajatin au nahwiha. Fa in tafaqo lamun ketepaan napa syai'un suwiji-wiji. Min dalika sanga mengkono-mengkono kelakuan ya dalih rujuke jaga ngrepoti li hajatin karena kebutuhan. Lah bagaimana wong saya harus make pakaian itu karena dibutuhkan. Lah bagaimana aku gak mraktekno iku wae ku dibutuhno padahal iku dadi sarana sampean dirasani tonggo. Aunah wiyau ta sepadane hajat. Lah ngene iki lho sing sawon kudu iso urip kaya nok Jawa sing penduduke terbanyak di dunia. Mesti akeh lho ya. Sing simpang siur gak karu-karuan saman toto balik maneh apike kaya apa. Carane akhbar moko nyritanono sapa wong. Jadi tanono man ing wong sahata kang ningali sapa man lho ing wong man mbek wong ya nek wong titik loro. Sahata kang nyekseni man lho ing wong bi hukmi kelawan hukume syai'un. Dadi nek kira-kira sampean arep mraktekno kelakuan sing katoke nek desa kono gak dadi kebiasaan, dadi pandang-pandangan sama critakno aku kepeksa ja. Aku mraktekno ngene iki lah kaya apa lho. Wong aku dadi pegawe negeri harus dipakai kaya ngene iki. Lah kaya apa lho. Aku petugas teko negara harus misah-misah kaya ngene iki. Critakno soalnya lo pegawai negara yang ditugasno kon misoi padha mek aku tugasku lak misoi sampean adapun ana wong melok kebisoan salahe dhewe kare dirungokno petugasku pipisane iso nyelametno sampean kabeh sak menake cek iso dadi pimpinan. Nah iku tanggung jawab saya untuk noto soalnya bapak mbok sampean percaya kene ke bukti nih di pondok nore ini. Aja kaget ben cuma tak pisau ini.
Wabi udri lan sebab alasane wong ya. Alasane apa kok pakaiane ngono? Iki seragam kanggo kepolisian. Iki seragam kanggo apa cah? Muslimat Patayat diceritakno kabeh. Nek apa ono ala cek gati sumbre eker-ekeran. Iki maksude pipisane sampeyan Jawa iki rukun gak geger gendroyono gara-gara olah-olah sampeyan wa maksudi lan tujuane wong ya. Aku sampe ngene muga ono tujuane apa cah? Tujuane lho ngulangi santri-santri. Kadang-kadang kene sik pekicoh-pekicoh misoi. Kayi layak sam supaya ora dosa. Supaya ora dosa bisa babi ini ya. Pak Taja kata tulisannya bisa babi ya lantaran sebabnya apa cah ya sayun ya sebabnya sayun ya sama jelentreno lagi sampan baru caranya bijaksana mergo iso to balik mana CJT so CJ coro wah anak sama iso nge pondok sing model kaya ngene besok sukses pertemuan yuk kereng akibatnya santri rentek niru pondok Sunan Derajat ono SMP negeri lho preine dino Jum'ah oleh jasa negeri ono mu'alimin preine dino Jum'ah sing diulang no agomo ono sanawiyah preine dino Jum'ah sing diulang no agomo campur umum nah ngene-ngene ke angel noto mosok ono sekolahan sak menake modele pirang puluh model kabeh oleh ijazah teko negara lan ditoto kok iso jejeran ngene lho rukun ya ono SMP ono sanawiyah ono mualimin ayo ngono ono diniyah nyateti kabeh koyo ngene lha gawe ngene iki lho sing angel banget untuk noto supaya sama iso rukun saiyek saeko proyo mulai mulai iso dadi kiai noto wong Indonesia cek pinter ngaji sedaya tanggung jawab sampean kai layak sambi sababi au yan andu au yan farru to sengit nafaro sengit sopo gak ana rujuke cah wong hu ing syai'un wae awyan far andu sengit sopo andu marang syai'un fala yan tafi bi ilmihi fala enake kaya apa ya walayan tafi ini ya, orang ngalap manfaat sopo wong bi ilmi iklan ilmu ne wong wong KPP rujuk ya nek kapan lo sampean ngulang sasarane salah buyar ya santri ini gak oleh manfaat apa yang diulang no dan ini kita notong ini kita yang angel tugas sampean bisa lo temenan aja sampai salah langkah yaiku oparane iku gara-gara salah langkah malah lo muridnya buyar sedoyo wal yastafid al jahilu lan pecik ngalap paedah al jahilu sapa wong bodoh bihi kelawan wong iman wong no. Tugas sampean cah besok biasanya wong budu-budu iku pinter ngaji iku sampean sing noto mosok gak iso kira-kira ayo tugas sampean abot lho
bagaimana wong Jawa khususnya wong Indonesia umumnya sing bodho-bodho pinter ngaji sampean sing noto wal yastafid al jahilu bihi iso-iso contohnya ya kene mungkin berangkat dari nol zamane tahun 80-an berangkat dari nol gak duwe santri santrine wis buyar. Kenapa santri pondok Sunan Dada buyar, bapakku kereng tak ditakno bolak-balik. Akibatnya santrine buyar selamat bareng ganti kene malah santrine ngumpul terbanyak di Indonesia. Pondok Sunan Derajat sing paling akeh. Nurut kaya ngene sakmene akeh, ketunan kabeh, sarungan kabeh kaya ngene. Nyekel pulpen kabeh. Dan ngene iki dititeni untuk sampean tiru besok nalikane wis terjun nang masyarakat, dieling-eling calo. Urip nang donya mek sepisan lho. Awas aja sampe gagal. Sampean harus sukses. Nalikane urip nang donya iki kanggo donyane lan akhirate ditata melalui ngaji kaya ngene. Dalile waridalane karena mengkono-mengkono liyastafida wa rujuke cek oleh Pak Eta kolang ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika li rajulaini maring wong lanang loro. Ana wong larang loro eker-ekeran. Ro'ayahu yang tahaddas ma'a Sofiyah. Ro'ayahu ningali sapa rajulaini. Hu ing Kanjeng Nabi. Yang tahaddas omong-omongan sapa Kanjeng Nabi. Ma'a Sofiyah satane Siti Sofiyah, bojone Kanjeng Nabi Siti Sofiyah. Kanjeng Nabi debatan barek bojone Siti Sofiyah. Ana wong lanang loro, lho kok doton nginceng. Ndelok Kanjeng Nabi debatan mbek bojone mau. Suma ajaza ala rislikuma inna Sofiyah binti Hayyin. Wes suma ajaza mau kari-kari ki sodok pedot cai kita usai ki Kanjeng Nabi engko ngendika suma ajaza ala rislikuma mau kari-kari apa penek ajaza iku sing paling pantes ngono. Netepono sira loro ya. Alaris liguma ing ngatasé perasaan sira loro. Lah Kanjeng Nabi kere-keran mbek bojone. Omahe Kanjeng Nabi kuwi lak jejer masjid ngene. Ana wong loro dadakan nginceng. Kanjeng Nabi ngendika le. Tenang. Lah opo gawene sampean kok mandeng aku? Ina sak temene Ail Mar'ah ya, iku Sofiyah, Siti Sofiyah iku bojoku. Aku eker-ekeran karo bojoku. Lapa awakmu kok melok-melok ndelok binti Huyayin, putrine Huyayin. Wes. Iku ceritane do dipedhot yo. Kanjeng Nabi ngendika ngono mau terus wong lanang loro mau mboten Kanjeng Nabi koten mboten curiga napa-napa dateng sampean sedo pedhot ya saestu kula mboten curiga napa-napa dateng sampean sing eker-ekeran kali rakyat sampean sumakola banjur ngendika sapa Kanjeng Nabi jo ngono lho. Rungokno tak kandhani innasyaitana sak temene setan. S
sak temene setan. Iku ya jadi lumaku sapa setan. Mano asale mili. Mini Adam maring menungso, maring anaan menungso, anaan Adam. Majrudami kaya peredaran darah. Ngene lho, setan iku nggudu menungso. Kaya peredaran darah iku mumet nok menungso. Tapi setan iku melebur nggone peredaran darah liwat jantunge menungso. Gudho menungso liwat peredaran darah. Aku kuatir awak meneng curiga. Aku ekere-ekeran mbek bojoku lha apa kate incang-inceng. Sing tak kuatirno pakif tu moko kuatir sapa ingsun. Ayak dhifa fi kulubihima fi kulubikum syai'an. Ayak diva fi kulubi ing yento kok saya anaja yento netepno sapa setan yento netepno setan fi kulubi kima ing dalam pira-pira ati sira loro saya ing suwi-wiji aku kuatir kon nginceng aku ekere-ekeran mbek bojoku. Ngusak awak munyono elek ring aku, padahal aku biasa kekan mbek bojoku. Nek awak munyono elek ring aku, patuh lika mongko rusak sapa sira loro, bujet kon mergo nyono elek. Wis. Dadi nek ana kancane eker-ekeran, wis palang awak tak gak ngerti ae. Nek sampean inceng-inceng malah sampean nyono elek, wong nyono elek iku neraka panggonane. Wis krungu wedok-wedok nek ana kancane ndek masalah marek kancane wis gak usah ikut-ikutan jare cek diselesaikan sendiri sampean ikut-ikutan sampean mana nyono elek marek kancane nyono elek mbek kanca gedhe-gedhene dosa nek sampean gak disepuro neraka panggonan sampean rungokno ayo iki kanjen Nabi sing ngendika ya. Loh, aku kok seneng ana kancane geger diinceng. Ana kancane dadi dakwa aja temenan. Aja nyono elek mbek kancane, aja pisan ndoleke eleke kancane, mundak sampeyan gak disepuro, gak iso mlebu swarga. Niki undang-undang agama. Iki lho angele dadi menungso ape mlebu swarga iku repote gara-gara kumpul bocah sak menake iso tarukun sak yek sak eko proyo. Lah iki ditodong alon-alon yo sampean bagian noto. Bisa nang omahe piye bisane pak nembokne ponakane dulur iso rukun bersatu gak gegeran-gegeran kaya nang Jakarta saiki. Karo kan nang Sulawesi sampe paten-patenan antar sekolahan. Ditani ja, ditani. Mbanjine kene sing ngulang sampean mek sak minggu sepisan ya. Nek Jumat esuk tok, latihan kaya-kaya nek Jumat esuk wajib sampean teko rene melok ngaji. Mergo apa? Cek ngrungono aku sing ngulang, mergo apa, Cah? Mergo nek masjid kene iki lho, Cah. Sing biyen panggonane Mbah Banjar, Mbah Maemah tu Sunan Derajat ngulang ngaji. Yo nek masjid kene iki. Sampai Raden Kosim ngomong sapa sing teko rene muga-muga derajate dhuwur iki nek kene iki ya. Bejo banget sampean ngaji nek panggonan asli tinggalane Wali Songo satu-satunya yang masih ada iki asli. Omae Sunan Derajat nok pas omahku sing loriku ana langgar ki masjid. Wes nang ngaji dirungokno wasali suten wasali sa asar ten nomor 13 tata kramane
dadi santri. Iku ayuha fido yang ton jogo sopo wong wong berarti murid ya ngajalali. Jogo sopo murid ya wong alal kiami yang atase netepi bisa airil Islam kelawan undang-undangnya agama Islam. Siar ke undang-undangnya terkenal ya. Sampian tugasnya mana? Harus undang-undang agama sama cekeli sing rapet jo sampai ujul. Agama terakhir agama Islam. Wis gak ono maneh Hindu Buddha Kristen iku biyen wis dibusek jare no Al-Qur'ane karek sitok Islam. Cek iso rukun gak gegeran. Lah sampean tugas engko ngulangi agama Islam ring masyarakat lho, diteni temenan. Sampean tugase sampean iso ngulangi agama ring masyarakat pinter dhisik ca sampe lulusan pondok kene lulus S3. Wis pinter engko. Iso maknani Quran, maknani hadis, iso nafsiri Quran, nafsiri hadis, nek wis sampean kelas 3 lho wis tingkat 3, wis S apa? Wis oleh doktor. Terusno. Iku gampangane ngono. Wa dhahiril ahkam lan jelas sing pira-pira hukum-hukum agama. Saman tugase njlentrehno hukum-hukum agama ring masyarakat. Aja sampe masyarakat iki ngawur korat-karit gak karu-karuan gara-gara gak ngerti undang-undang agama. Mongap sak mangape cangkeme. Begitulah wadzahiril akami. Ka iqomati salat kaya nglakoni salat fi masajidil jamaah ing dalem masjid kanggo jamaah. Ikulah critane. Nih. Dadi sampean kudu iso nyeritakno re masyarakat rukune salat. Sunate salat kaya apa carane jamaah iku tugas sampean lho. Salat iku kewajibane Gusti Allah sing nomor 1. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad diperes karek sitok salat 5 waktu. Lah masyarakat gak mungkin capak mbok sampean ngerti undang-undang iso sampean tugas ngulangi lho. Mboke rukune salat iku ngene. Larangane ngono tugas sampean bagian ngandani. Sopo maneh gak sampean? Supaya selamat dunyane selamat akhirate. Bite wa ifsa isalam lil khawasi wal awam lan ifsa iku cara Jawa asli ya mbiwarakno uluk salam mbiwarakno iku umum-umum nang akeh-akeh nang mbiwarakno uluk salam lil khawasi marang wong-wong khusus Pak Guru koncone wal awalan wong-wong umum. Dadi Islam kaya sampean iki dibiasakno ya mulai alon-alon joko aku mbiwarakno uluk sampethok kancane assalamualaikum. Petok mana assalamualaikum waalaikumsalam biwarakno ngake-ngakean uluk salam nek petok konco-koncone iki termasuk nyiarno agama Islam. Ojo dada bae ya dadan dilarak bae uluk salam biasakno yo cek Islam iso terkenal lo Indonesia gara-gara sampean ben petok kancane assalamualaikum. Ngene iki termasuk yo sing diare mraktekno perintah agama. Wal amr bil ma'ruf lan ajak-ajak nglakoni kaapian. Amr merintahno yo ajak-ajak koncone nglakoni apik.
wenahi anil mungkar lan ngelarang atau nyegah ngelakoni kenakalan-kenakalan. Tugas sampean lho temenan, kudu ajak-ajak masyarakat ngelakoni ape. Saman nyegah masyarakat ojo mbeling ojo ngelakoni Allah, itu tugas sampean. Balik mana? Siji tiso siji coro. Sama ditodong lho Pak Kanjeng Nabi kongon amar ma'ruf nahi mungkar, ajak-ajak tonggo kiwa tengene ngelakoni apik, nyegah tonggo kiwa tengene aja dadi wong nakal. Wajib ya. Tapi yang ngono ya, ma'asobri satane sabar alal adha ing atase dilarakno atine, maksudnya ya dilarakno atine. Ada piloro sabar nek sampean ajak-ajak koncone tangga kiwa tengene nglakoni apik, nglarang tangga kiwa aja nglakoni ala, sabar yo sabar. Dadi aja kaget nek sampean oparan niku dipisoi dilokno kanca-kanca iku lakone kaya ngono mau. Aja kaget, aja direwangi ta gelut dadakan ana bae. Aja sabar mawon. Yo latihane nek pondok kaya ngene iki ya, supaya sampean bisa iso dadi pejuang agama, ajak-ajak kancane nglakone apik, nyegah kancane cek gak mbeling. Pondok mulai ayo kancane sing mbeling-mbeling wae ngaji turu durung tangi ana cah iki. Ana wedok sawangane, ayo tugas sampean senajan sampean gak dadi keamanan. Iku kasarane begitulah ceritanya. Yes. Ya, sampai nonton pondok, pondok itu nak gune, itu di letter wapi ya, di paving. Lah itu engko itu tak todong. Bangunan sing elek lho, sing gune jeding sampean bae, itu harus dipindah. Pindah ini di pindah ring wetane pabrik roti ngono. Buak rono, angkere poti, kaya bangunan setan, cek bangunan wapi mentereng. Nanti paving jagane sampean balapan. Tapi enak ta? Wah buak engko, ayo direwangi, bongkar ya, gotong rono. Ya bong rusoi. Cek bangunane pondok apik. Diring-eling lho, Cak, dilungkas pirang dinungkas. Pondok sak Indonesia ape nyileh panggonan nang Pondok Sunan Derajat untuk lho, rembukan sampai pirang-pirang dino. Nah iku nek gak dibuak ngerusoi. Tapi rewangi ya. Wis teko, Cak. Iku bonge jagane apa mbuak peceren sampean WC sampean mulai teko kono sampai teko segoro wis teko kabeh. Lho direwangi lanang-lanang nek ana nata senajan sing nata wis ana sing tak bayari. Cik manfaat elmune. Lah bocah sakmene ngising kabeh jare. Nguyuh kabeh jare. Iya, wedok tambah ngawur nguyuh nek kono milih ring pondok lanang. Nah, ditata ya, wis ditukokno bong, delok yo pirang trek ya. Iku jagane mbuak, taek sampean, uyo sampean. Nah, cek mlayu ring segoro. Direwangi nata, nek ana watu-watu keleleran disingkirno. Dadi wong sing sregep ta, Cak, cek manfaat elmune ngrewangi pondok. Ini termasuk iki mau. Endi cah teruse? So bil haqqi indal kubara tepat ya. So di apa ya? Ayo. Hah? So di an? Ngomong so di an sapa nak ngono. Dirubahnya so di kon bil haqqi. Titi eloro ilang dicolong nur konjin so dikon hale temen bilhaki kelawan bilani kebenaran indal kubaro onosani penggede-penggede
Indal Kubaro. Badilan hale ngesoraken nafsahu ing nafsune wong-wong e murid ya. Lillahi krono Allah Ta'ala. Wes sing temen-temen nek iso dimakne sodian ya iso sakjane iku, tapi kok gak penak. Bilani kebenaran, wah senajan tah sampean mau kumpul karo penggede-penggede sampean kudu tetep noto lho. Kok sampean besok bakal dadi camat, dadi bupati, dadi menteri, dadi polisi, ya kudu iso noto. Apike kaya apa? Bilani kebenaran. Aja duwike memalukan. La ya khofu aja nganti wedi sapa murid, sapa wong-wong murid kabeh ya. Aja nganti wedi sapa wong fihi ing dalem endi jarusine kene sing paling penak. Gak ono. Wis amar makruf ya rujurno ge. Fi ing dalem amar makruf lau matala im ing pemaidune wong kang maido. Pemaidune wong kang maido, cara Jawa misoane wong kang misoh-misoh. Aja kuwatir ya sampean bisa nek berjuangno agama. Soal dipisahi wong barang-barang biasa, aja kaget lho. Kanjeng Nabi dhewe lho ngono ta cah, sampe dipisahi gak karu-karuan barek wong kafir-kafir. Ku Kanjeng Nabi cah ge conto sampean kabeh. Apa cah? Aja kaget bisa nek sampean jihad nggih madrasah langgar macet sok dipisahi Pak Lurah, aja kaget. Ya kene dhewe ngono lho cah nggih sampean kaya apa. Aku sik eling aku. Malah aku gawe pondok dipisahi wong NU ae karek aku wong NU. Aku dipisahi, gak oleh jare mecah belah NU. Kae dari pondok sakmene gede ini. Lha iku lakone. Kok aku biyen nuruti pendapatnya ketua NU Lamongan, pondok Sunan Drajat gak ono. Kebien zaman bapakku wis buyar. Lah alhamdulillah. Lho bareng bapakku wis mati, malah tak degno maneh dadi pondok paling gede. Dipisah wong NU gak karu-karuan. Aku seeling aku seono surate tak tulis, tidak diperbolehkan mecah belah NU. Ayo kare gak ngaku sapa sing nulis. Kok aneh-aneh bengi pono jar mecah belah NU. Ngene iki lho cah gegeran podo Kanjeng Nabi. Tabat yada Abu Lahab, malah pamane dhewe Kanjeng Nabi. Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal, bangsa abu-abuane. Mungsoe kak sing misoe Kanjeng Nabi, sing ngantemi Kanjeng Nabi, bahkan sing ngusir Kanjeng Nabi teko Mekah diusir ing Madinah. Kanjeng Nabi diracun ping telu, untung gak matekno. Diracun ya. Ya klenger tok Kanjeng Nabi. Wes teruse. La kiron khale eling kaulahu ing dawuh Allah Taala eling lo dawuh Allah iki pedoman kanggo sampean. Wasbir ala ma asobaka inna dzalika min azmil umur. Wasbir lan sabaro sira Gusti Allah ngendika sabar cahya mondok dibetah-betahno. Jangan gak kerasan langsung minggat mulai gak karuan, dibetah-betahno. Alama ing atase gangguan-gangguan asoba kang enake apa maka ing sampean ing sira. Sabar cayo nek gangguane akeh kaya nok pondok ngene iki. Kadang ana sing duwee ilang, ana sandale ilang. Ono gegen mek kanca, ono apa sabar, sabar, sabar. Mosok gak iso cah ngono kok gak iso. Wasbir alama asobaka.
Inna dalika sak temene mengkono-mengkono sabar. Iku min azmil umur, setengah saya penting-pentinge piro-piro perkoro. Suksese kabeh perkoro gara-gara sabar. Sampean sabar mondok. Dibetah-betah nonok pondok sampai oleh S3. Le, lulusan pondok. Wis sukses saiki. Wis iso ngetono S3, S2. S1 biyen-biyen iso sok kota pondok sampai duwe lo sarana iso nentokno S3 enggak pondok Sunan Derajat. Makane saiki mulai pemerintah mulai lo wingi teko yang teko sampe mana teko penggede-penggede ring pondok Sunan Derajat kabeh iku mek nodong kene kaya apa pondok Sunan Derajat gawe percontohan pondok sak Indonesia. Lah biyen-biyen kok gak ngomong ngono. Saiki kok ditodong ngono mergo napa? Kene sumbre pondok wis lengkap. Sandang pangane rupa gunung. Wah, ana Kalimantan duwe tanah gak karuan ombone apa sak itu kena gembandani pondok. Jika torak-tarikan memalukan. Wa ma kana Rasulullah wamalan barang lan kelakuan-kelakuan ma kelakuan ma maknane macam-macam ya kelakuan kana kang ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam delok ta Kanjeng Nabi kaya apa cah melarate Kanjeng Nabi biyen sampe diobrak-abrik wong kafir-kafir wa ghairu laliyane Rasulullah minal anbiya sanga para nabi-nabi alai ing atase ma delok ta para nabi-nabi ceritane Nabi Nuh kaya apa cah Nabi Isa kaya apa yo sampe kaya mengkono ceritane para nabi-nabi Nabi Musa sampe diusir lho Nabi Musa sampai lu ngomondok kok diusir barek bapak angkate Fir'un itu kayak nabi-nabi ya kaya mengkono iku apa mana sampean jo kaget nih sampean gudane akeh nalikane nom-noman sak sampean ini ojo digunakno kanggo dolanan-dolanan pinggir dalan weh bujat kabeh gak karu-karuan belajar nok pondok disiapno sak nggon dolanane. Lah begitulah gampangane. Minas sobri songo betah-betano anil adza alal adza ngatasé dilarakno wong. Gangguane wong yo kena, sabar yo gangguane nok pondok yo akeh. Saun iso jihad kaya kene. Gawe pendidikan waduh gangguane gak karuan akeh. Teko kiwa, teko tengen, teko dhuwur kong isor gak karu-karuan. Ceritane ya ini kita lakon ya kabeh kasarane kaya mengkono mau wa makanu yata hammalunahu fillah wa malan barang kanu ka ono sapa ambiya yata hammalunaku nanggung ambiya hu ing ma filai krono Allah delok para nabi-nabi nanggung resiku kaya ngono iku nabi-nabi cah biyen min ingkari atbaim sangga ora percayane ingkar percaya pengikut-pengikute ambiya alai marang ambiya para nabi-nabi biyen gek Kanjeng Nabi Muhammad biyen lho wong Mekah gak percaya. Bukine Kanjeng Nabi diusir teko Mekah. Apa dipateni sampe sing edan nang ndhuwur gunung. Itu Kanjeng Nabi ya. Diobrak-abrik marek wong Mekah. Apa dipateni sampe Kanjeng Nabi melarikan diri nang Madinah. Sama yang ngono ya. Ninggal omahe yo sing panggonane nglenceh dolanan biyen mulo kawit cilik ayo. Minggat ring pondok. Belajar ngaji sampai pinter
pompong pondok kene gurune wis sempurna. Meh sewu gurune. Lho kaya apa? Arek ngulang sampean negara gak ngerti. Urusan guru, soalnya S2, S3. Saiki pengangguran numpuk gak di penggawean daftar pondok gak karuan. Di pabrik pirang-pirang pondok Sunan Derajat. Sampean bagian noto sampean tak todong besok dadi pimpinan agama sak Indonesia. Kula gampangane. Misluki sosi adama sepadane ceritane Nabi Adam ma'abani satane anak-anake Adam. Lah ya cah donya sik kosong. Nabi Adam duwe anak ping 20 kembar-kembar 40 sing sitok gak kembar 41. Anake Nabi Adam. Ku anak pertama Kobil gelut mare Habil. Ono ta ngono? Sampai paten-patenan. Nah, iya tak gak, Kobil-Habil paten-patenan mati. Kasarane ngono. Ki anake Nabi Adam ya, sak dulure suduk-sudukan sampai mati. Iku ge contoh sampean kabeh lho. Dadine ngono. Soale iblis tidak akan tinggal diam. Tetap nggudo sampean. Piye bisane sampean diobrak-abrik cek gak iso mlebu swarga. Ceritane Nabi Adam ngeduwo ya. Nek kula gampangane kasarane kaya ngono iku mau. Wasis bisis. Maka kaum sate kaum Nabi Sis lho tak sampe kaya ngono iku. Nabi Sis sampe lho ditulungi wak. Gak tulungi mati nang tengah segoro. Wanuh Nabi Nuh, lho Nabi Nuh ceritane kaya apa? Gak karu-karuan ceritane Nabi Nuh. Wahud Nabi Hud. Iku nek kitab wis diceritakno enggal sitok ceritane Nabi Hud, pas saleh Nabi saleh. Maka kaum misatane kaume ambiya atau nabi-nabi mau. Nyatane lho para nabi-nabi biyen ya melarat. Padahal Gusti Allah kuasa lho. Ngerubah menungso asale mbeling dadi apik, tapi nyatane gak ngono iku. Kabeh melalui perjuangan, perjuangan. Itulah kasarane gampang lak ngono. Lho angel apa ta kanggone Gusti Allah ngerubah. Nah, tapi sing berubah gak nyolok moto, gak nyono-nyono sapa cah Indonesia. Iki sampean kudu matur kasuwun temenan. Indonesia asale Hindu Buddha 100% berubah dadi Islam tanpa gegeran. Gak ono ya nang donya. Lho, berubah agama tanpa geger mek Indonesia, khususnya Pulau Jawa. Kabeh Gusti Allah sing gawe. Lho kenek apa kok tak kedadian kaya ngono? Lho sampean tak gandani sampean ditugasno Gusti Allah. Untuk berjuang agama untuk seluruh dunia lho. Sampean wajib pelan-pelan belajar bahasa Inggris ya. Dunyane bahasa Inggris, bisa sampean dikirim ring Thailand, ring Taiwan, ring ndi untuk berjuang agama. Dengan cara nok Pulau Jawa kena iwake gak budek banyune, aja kaya nok Arab kerenge tabuk-tabukan, bacok-bacokan. Faktulu faktulu hum aja. Dame, dame. Sampai tak contoh no pondok Sunan Derajat gawe kesenian, pencak silat, diulangi dungane nyodok Ar-Rahman, Ar-Rahim sak piturute. Sampai duwe orkes lho sing dilagono apa berjuang no agama, ceritane Sunan Derajat. Sampai duwe napa samroh kabeh iki diconto. Supaya sampe bisa berjuang no agama gak gegeran. Liwat kesenian-kesenian sak piturute. Lah ngono ta gampang dadakane. Nah iki lho critane kasarane kaya ngono mau. Wis, ditani kabeh. Apa sing paling sukses kaya contone Musore ya. Musore aku diundang pengajian no tengah-tengah kuburan. No kidul ana ngene kidul kulone ndukun. No tengah-tengah kuburan. Lho,
Jare critane biyen niku lha kok jenenge desane desa Banjar Anyar kok ana ta? Ana waline Gusti Allah sing nek kono berjuang agama lho iso sukses. Kene pengajian cocok pengajian nek tengah-tengahe kuburan. Yo ngene iki sing tak karepno. Diwang pengajian nek tengah-tengahe balai desa. Lho kaya apa? Kasarane begitulah ceritane. Dita terusé. Wa Musa, iku. Ayo, dhuwur tangi sare. Wa Ibrahim Namrud sane raja Namrud. Raja Namrud sing untang-untang gak karo-karan gulung tikar rungso Nabi Ibrahim. Wa Abi lan bapakne raja Namrud niku. Wa Ya'qub lan Nabi Ya'qub ma'abani sate anak-anake Nabi Ya'qub. Kaya apa Nabi Ya'qub ceritane? Ya jemparian gak karuan lho cah berjuang no agama Wa Yusuf Nabi Yusuf ma'ifatnya duru-duru Nabi Yusuf. Nus Nabi Yusuf keanehan donya iso merubah asale kerajaan apa cara kaya Hindu Buddha pirang-pirang ewu tahun iso berubah dadi negara Islam gara-gara Nabi Yusuf sing main politik Nabi Yusuf. Lagi iso ditiru cah Nabi Yusuf. Kaya apa carane? Sing paling kuwasa nek Mesir waktu iku lho, lha kok duwe bojo loro. Bojone ayu-ayu. Nah, bojo sing sitoke pacaran mek Nabi Yusuf sing nang jero hukuman. Gara-gara pacaran sukses Nabi Yusuf. Ya ta gak delok ceritane. Upan Nabi Yusuf gak pacaran mbarek bojone pati gak iso kuwasa. Sampe Nabi Yusuf diangkat dadi raja. Mergo apa jujur Nabi Yusuf. Liwat macam-macam cara. Wa Ayyub Nabi Ayyub wamalan barang ubtia uturia kang den coba. Sapa Nabi Ayyub iklan ma ana nabi sing diucoba Nabi Ayyub. Loro pirang-pirang tahun gak waras-waras. Stroke matang-matang gak iso apa-apa sabar Nabi Ayyub. Kena stroke gak waras-waras. Sampai terakhir oleh suwuk toko Nabi lemale waras. Ini terus ya. Wa Yusuf wa Ayub wa Musa lan Nabi Musa ma'a Bani Israel santane Bani Israel. Undang wong sing wis untang-untang gak karo gulung tikar mungsu Nabi Musa. Wong Eropa kono. Ba'da mana jauh sause oleh selamat sapa Musa lan Bani Israel minal bakri songo segoro. Lagi kan keanehan donya Nabi Musa itu nak gane waktu itu nak Afrika dikejar-kejar mbek Fir'aun sak bolone gak karena kaya nggo pedang. Nabi Musa bolone saiki melarikan diri. Kok cara saiki ngidul, dar ngidul gak iso cah onatap segoro. Segorone gak dawa lho, delok gambare. Nang Arab Saudi segorone kira sak puluh Jawa ngene. Ambane. Nabi Isa nggo tekan disambokno. Segoro, lah kok segorone iso dadi dalan. Nabi Musa nyabrang dalan mau mbek anak buahe. Woi dikejar-kejar Fir'aun sak bolone. Para Nabi Musa wis iso nok kidule segoro, Fir'aun sak bolone sik nok tengahe segoro. Nabi Musa tekene di samo dhiyer segorone wes balik maneh. Dalane buntu akibat Fir'aun mati. Yo ngene ka Gusti Allah sing gawe. Kasarane aja kaget nek ana mungsuh sampeyan besok. Ojo, lho nggih Gusti Allah sing turun tangan.
sing mateni mungsa sampean kaya Fir'aun mek Nabi Musa. Wis diteni kabeh ngono-ngono ku. Wa Isa ma'asa bil ma'idah. Santane piapa kang anduweni ma'idah, lampatan-lampatan suguhan panganan namanya ma'idah. Ceritane dawa Nabi Isa. Lego sampai dikai apa panganan pirang-pirang wa Muhammad. Lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'a kaumi santane kaumi Muhammad delok tak kanjeng Nabi Muhammad keanehan donya yo. Kutha terusak di dunia jari Qur'ane asyaddu qaswahu Mekah. Zamane iku. Sampe wong-wong edok lho didol. Nok nggone pasar ge oyok-oyokan tuku. Ya iku nok Mekah zamane iku. Wis bujat larat gak karuan tengah-tengah zaman bujat-bujate Mekah. Kanjeng Nabi diutus lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad nok tengah-tengah kutha paling bujat yaiku Mekah. Akibate iso ngerubah kutha paling rusak sak donya Mekah malah dadi kutha paling apik sak donya Mekah. Sopo senoto Kanjeng Nabi Muhammad. Lha iku critane kabeh ngono mucah, aja nganti lali. Masa bisa tane sahabat-sahabate Kanjeng Nabi Muhammad fi yaumil Hudaibiyah ing dalam dinane perang Hudaibiyah. Wa yaumil qismah dinane perang qismah. Wis gak usah dibahas. Kanjeng Nabi iku perang ping pirang-pirang, memang zamane iku berjuang gak kaya sampean. Ini zaman saiki berjuang bukan pakai perang, pakai pendidikan. Zaman kali perang. Masane masa perang zaman iku. Sampai paten-patenan. Sampai Kanjeng Nabi oleh pitulunge Gusti Allah, saanane wong kafir sing kuat-kuat sampai teko Eropa, teko lutut ring Kanjeng Nabi. Kok kalah perang. Hatta kala saya ngendika rohimalu akhi Musa ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad rohimamu muga-muga melasi sapa Allah akhi ing dulur ingsun Musa Nabi Musa. Kanjeng Nabi ngendika sampean muga-muga dulurku Nabi Musa oleh welase Gusti Allah. Nabi Musa iku wah, kok nek ujian gak karu-karu sampe diusir sampe dipateni sampe apa Nabi Musa. Lakot udhiya teman-teman den six, teman-teman den apa kan diganggu, dibutuh, disiksa, dilarakno wenak yo. Iya, ini ngelarakno, enak aja maknanya apa yo. Lakot udhiya bi aksaro, teman-teman den disiksa, gak enak, den lawan. Wes makna asli pe. Den larakno sapa Nabi Musa, den larakno Nabi Musa bi aksara luwe akeh. Minadha tine mang ikilah kelak to ikilah. Ikilah Yaumul Hudaibiyah ya, Yaumul Qism. Minadha Yaumil Hudaibiyah. Faso bareng kok sabar Nabi Musa. Nabi Musa lo diuji Gusti Allah nemen tima aku nalikane perang Hudaibiyah. Nabi Musa sabar gak ngersulo. Sumama jaro di Abi Bakar okari-kari kelakuan-kelakuan jaro kang lumaku opoma di Abi Bakar kedua Abi Bakar kanya Nabi Sido lo Abu Bakar ditodong karo para sahabat untuk ganteni penerus Kanjeng Nabi nyebarno agama Abu Bakar. Ceritane kaya Abu Bakar mbak tawafatin Nabi sausedane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sedo ke umur swidak telu, kene umur 73 ya. Nang gak mati-mati, Kanjeng Nabi gak swidak telu wis mati. Ya pantarane Nur Konjin sedak telu. Ya ini pitung bulan telunan
Kanjeng Nabi sedo penerusé berjuang agama Abu Bakar. Sahabat paling setia. Mas sahabati satane sahabat khosotan hale khusus sahabat-sahabat milih Abu Bakar sebagai penerusé Kanjeng Nabi berjuang agama. Sumama ahli ridah mengokari-kari santane wong sing murtad-murtad ya. Sahabat iki bareng Kanjeng Nabi sedo akeh sing murtad, murtad iki metu teko Islam. Pirang-pirang iku Islam isih setengah-setengah. Tapi Abu Bakar tugas pertama kali mungsoi berantas wong murtad-murtad iki. Ku critane kaya ngono mau. Sumama jaroli sahabah wis mau kari-kari kelakuan-kelakuan jaro kang lumaku apa mali sahabat kedue sahabat delok ceritane sahabat kaya apa keanehan donya lho cah kok ana ya sahabat wong sakmunake nurut kabeh padahal akeh sing buta huruf nulis wis gak iso lah kok nuruti kaya ngono sampe iso noto dadi kerajaan terbesar di dunia. Itu zamannya sahabat, bisa menguasai tiga benua Afrika, Asia, sampai Eropa. Itu bukan dongeng ya. Rodiyamu kemuka ngeridani sopa Allah andu marang sahabat mimu kosati ajla finnas ala kasrati akhlakil makosid mimu kosati songko niti-niti ya. Ajla finnas nakal-nakali menungso menungso sing beling-beling diteliti, diteliti, ditoto, diwolak-walik mek para sahabat iku sampai iso dadi lho kerajaan sing paling kuat. Ala kasrati ikhtilafil maqasid inatasi akeh beda-bedane pira-pira tujuan. Zaman sahabat iku pecah belah gak karu-karuan cah. Dadi golongan-golongan koyo saiki ngono. Lah Abu Bakar balik nopi bisane wis gak usah pecah belah jadi pirang-pirang golongan ae balik ring ajaran Kanjeng Nabi. Wah, aku sing bantah gak karo sukses Abu Bakar. Jadi Abu Bakar suksese iso ndamekno sahabat sing pecah belah gak karu-karuan sausé ditinggal Kanjeng Nabi sedo malah rukun saiyek saeko proyo Abu Bakar. Dalam kasarane sausé sahabat, sahabat wis sedo, wong sing menangi Kanjeng Nabi diarani sahabat. Wong sing gak menangi Kanjeng Nabi tapi menangi sahabat diarani summat tabiin. Banjur para tabiin. Wong kang manut-manut marang Kanjeng Nabi, tabiin iku wong sing menangi sahabat. Diarani tabiin. Wong sing gak menangi sahabat gak iso diarani tabiin, diarani apa wa tabiihim. Lan tabi'it tabi'in pengikuti para tabi'in tabi'it tabi'in pengikuti para tabi'in itu wong sing menangi sahabat tapi gak menangi Nabi iwarane tabi'it tabi'in pengikuti para sahabat-sahabat sampai sambung lho ila yaumina sampai dino iki hadha ikilah yaumala rukun no Arab wa saiki ramene gak umpakat delok no TV ku delok no kono yo ape haji ramene gak umpakat no kono iku no Arab kono lagi kabeh ditoto mulai zaman sahabat saiki dadi gak karuan akeh falahu fihim uswatun hasanah falahu fihim uswatun hasanah mongko iku maring rujuk ring dicangkok gak penake fihim ing dalem wis rujukne Kanjeng Nabi we ya wis wala moko duwe Kanjeng Nabi fihim ing dalem para sahabat uswatun tae panutan hasanatun kang bagus wis sampean kabeh kudu nganut Kanjeng Nabi, nganut para sahabat, sahabat panutan sing paling sukses.
Nah, sahabat iso nata apa cah tulisan Quran. Sing nulis Quran iku sahabat lho, dudu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sedo Quran durung ditulis. Waktu Kanjeng Nabi opare wis sedo digantene Abu Bakar gak durung ditulis. Ganti Umar durung ditulis, ganti Utsman waktu dadi perjanjian mulai Quran ditulis. Dadi nulis Quran sing sampeyan waca bendina iku jamane Sayyidina Utsman dadi presiden. Lah iki kok cara wong anu wong gedeng brondong bid'ah ya. Ayo, sing nulis Quran iku sapa wong brondong? Kanjeng Nabi dudu. Lho. Sing nulis Quran iku wis jaman Sayyidina Utsman dadi presiden. Ditoto sampe rapi kaya ngono iku. Dadi wis saiki gak ono sing eker-ekeran maneh, wis ditutup tok Quran iku tulisane gak kena dirubah-rubah. Wis sangkape pengajian ngene sedayu lawas ah, ndak dinteni wong akeh, aku tak langsung pengajian. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.